Feeling good. Eva asal matamu, matamu Eki. Tunggu. Oke, what's up, SBT3 itu, welcome back. Cok. Gerak ini buang gue, asu. Nah, ini kan rodok penak. Ambil ini kan rodok. Saya menang sedes. Asu saya syuting deh, kan asu ngomong mau. Kosek lu sedulur tok lu, aku paling 10 menit. Oke, WhatsApp Facebook Twitter itu baru kemarin. Asu menang seto des. Sepi sedulur lu. Tenang lagi tenang, sorry tenang des. Sedulur tuh. Oke, WhatsApp Facebook Twitter itu baru kembali tuan drink and jump. Feeling good. FLC feeling good. Is invisible. Feeling bliss. Ngapa tadi sih ayo oke? Oke. Sandebless iki lho. Asu sidik-sidik pemandangan sandebless. Nganu enak-enak sandebless. Mudut diuncalke, diwalik ini sandebless. Asu. Ayo, sidik-sidik sandebless, sidik-sidik sandebless iki piye? Sidik-sidik sandebless, sidik-sidik sandebless. Asu koyo urip iki kok urip yo penak muni koyo urip yo santai muni asu aku nek batin ngono koyo ora duwe utang lho sing jane bless vane bless dadak asu koyo lagi lingo kengen duwe utang lho cuk ya to nek cah SMA yo ketugas sing dikerjake to sesuk SBM sesuk UN nek iso nek sekolah sing apik nek ora engko wong tuamu kok nangis lho to wah anakku tak pangani teri, tak pangani susu kental manis ya mangane. Tak ombene susu kental manis obat gula. Gedine ora pinter, gedine ora sukses sama maneman. Sandebless. Bajingan koyo adik kowe lho. Bajingan no, Mas sing gawe video ngoceh wae ya, feeling good. Ngoceh wae emang wis kena virus feeling good ya santai ana wong gawe video nyocot wae. Asu. Hei, gatel. Feeling good, ciri-ciri angkringan feeling good, gitu. Yurak popo neng angkringan, yurak popo penak nih yo. Sandepes feeling. So merubah pola pikirmu, cocote asu. Merubah pola pikir, jadi ini santai terus. Sesuk UN santai, gitu. Sesuk UN santai, sesuk SBM santai, sesuk rakyat semangat santai. Yo bener yo santai, yo bener nih yo. Yo nek santai nih rakyat digolek solusinya yo. Waktu itu bol asu. Asu menang sedulur tok lho omong 10 menit tok video asu. Aku menang sik to. Dik. Mah, lu mah kon menang sik lu, selesai lu. Kon menang sik to asu iki yo. Kaya adekku yo kakan feeling blessed sih lho. Ana ngomong gawe video yo, santai wae feeling blessed derek nyocot wae penak men gawe ngomong video. Oh, nggak di video nggak nyocot tuh ya penak sandepes feeling good ya celeng itu feeling blessed ini anggunnya pinggir jalan itu ngentungan ini pinggir jalan feeling good engkau di sini apa nih anak kesusahan sini itu rati barke masalah ini feeling good tuh lo tuh misalnya tuh lah gue nih mana gue numpang motor mogok. Ora apa-apa, penting feeling good nggih video. Moga yo nggih video feeling good. Motor moga santuy, cil.
Anda Sunday Best. Ini yo ora tangan omah, feel gas feel guto ora tangan omah, mati nganggur ning dalan nanti matamu. Jancuk kelakuane penak men iki lho, tekedian asu asu. Aduh aku ngeleh, aduh aku ngeleh, ora duwe duit, ora apa-apa, feeling good. Ever see matamu, ayo. Yo feeling good, santai-santai ning weteng, weteng. Cocote. Lah aku mati ngeleh gelem, pas mati ngeleh aku tak tekan nang omahmu to. Karo mayatmu to tak feeling good tak ngono ke. Asu, susuk UN, susuk SBM piye iki? Susuk SNMPTN piye iki? Susuk ujian sekolah. Ora apa-apa, sing santai, sing penting chill, feeling good. Eva asal matamu iki. Tunggu. Heh. Sedene rak to kowe. Menang sik dilut. Kowe mambu men to ora adus, ora apa-apa sing penting chill, penting santai, feeling good, ora adus, asu matamu. Wis ngono lah saka Wandering Angels. Salam no modal first, improve adapt overcome.